Halo, Bes. Tapi Tapi aja dicumput tetep-tetepnya. wetenge sampai blenteng-blente yo. Nduk-nduk jirine. Omong ono cah-cah iki lho nang dermaga. Kalau kaya wong ra kangki lho wong iki. Aku tak berdaya. Karena aku tak berdaya. Kayak suaranya opok-opok helikopter. Opok-opok helikopter. Kita di bawah pohon beringin. Karo kedul-kedul ngono kober-ober kaya kebakaran. Cangkemnya sih kebakaran. Mending kebakaran lambene lah timbang kebakaran atine. Ati iki wis kebakar iki. Gosong apa ora? Kena cincang. Iya nek bolongan iki. Kena cincang, guys. Ojo. Kayak iki helikopter kayak nyapo to, Cak. Ki kok backsone helikopter Ya opok-opok ngono. Opok-opok iki helikopternya nang Mbok kan mau nganu. dhuwur iki pas Berisik lho, kok. Beb. Sini ono apa lagi mau uber bae. Mesti ada sesuatu. Masih ada sesuatu mau beruang. Nek ono helikopter muncul ya mesti ada sesuatu. Gitu, guys. Mesti enek susuatu. Iya enek bayi lho kan. Susu atu ngono. Kayak wong liwat. Ngene iki pacaran ngene mu enak lho, Beb. Ngene iki pacaran karo pacare hawane silir-silir. Terus arep besang-besang ngono. Ngalih ora betah dengan kita iki. Arep besang-besang ngono. Arep besang-besang, masalah ora diudik. Mesti diudik. Tau udah lah. Ojo ta. Ayo. Kilo ono cutek. Lah kayak watu gede, anu kayu gede, kayu balokan gue. Berarti aja disebutnya nama loh. Berarti lek ngorek-ngorek awakmu temenanan kae. Tenan. Penasaran no. Kan biasanya saya tidak cedak dengan siapa-siapa. Saya jawabnya cuma ketika lihat aja bagaimana perkembangan. Kan mentoke kan nang almarhum kuwi, enggak mungkin arepe lek ora padha karo iki mesti iki engko mundur ngetret adoh ngono. Perbandingan terakhir kan almarhum kuwi wonge kan royal. Ya Banyak. untung orang anu sing lagi viral kuwi ya kan maneh. Ya aku. Ayo arep dicepi apa? Aduh viral kuwi. Api lho Beb ngene. Atukno ya aku sing dadekne ontran-ontran malah kreyok gedruk ping 17 kuwi aku. Terus ku saiki akhirnya ilang to wisan. Wis gak anu nek. Ya pedodel pisan. Saling musuh. Takkan ya mau cuwedek ning ngono kuwi. Apik, Space is running out. apik. Space running out. Kuwi enggak Oh, apa-apa. kakek mau wis balik. It's okay? Heeh, wis Oh, mangan. di off. Mau metu mangan to, Kek? 3 menit, man. Wis bene. Later. Rakuat blendes. Wis bene. Gak jelas. Terakhir gak jelas kok aku. Enek sing arepe komen gak jelas yo gak jelas lah. Jarene nem bahas ngiclik. Saiki nyanyi terus ora bahas ngiclik. Kene ra duwe celikan kok. Apa to jane? Kene ra duwe celikan kok. Kalingan manuke paijo nggarai mumetne rong bengi rong dina ora iso turu. Eling rupane bentuke. Ndah nih oleh dikekep iki penak ngono. Wis tahun-tahunan ra roh iwak manuk. Dadak didudo-dudoi. Ngene iki sawanen aku, ya Mbak ya. Kuwi jenenge sawan ya lek wong Jawa ya. Sawanen. Ngerti to kaya cah bayi ngono kae sawanen ya to? Enek to ngene sampean? Enak lho berdua. Cah cilik sawane nonton-nonton wong mati, kowe tontonan manuk. Lah kuwi ya sawanen lho, Beb. Definisine sawanen lho kuwi. Sawanen iki eling ngene iki ndah niyo. Lek dilebokne penak ndah niyo, lek dikekep penak ndah niyo. Ngono. Wong kurus sih barangnya bagus.
Kowe rasa pakai acara guyu aku wis mode serius iki. Aja mode cengengesan. Engko nggarai wong ora percaya. Padahal iki tenanan cerita nyoto iki. Nyoto-nyoto iki. Nyoto kerja iki. Nyoto ngen-ngenku dukun cabul. Maaf Pak nyoto, maaf. Engko ana liwat ngene tonggo. Alah ora apa-apa, mae tanku lek sing kelabrak aku mbok ya ben tak anteni nang omahku. Los ngejak dakon kipu. Gak apa-apa. Terah yo dukun cabul njajal ben ngomong ora ngarepan omahku ngono. Mumpung akeh tumpukan bata aku ngarepan. Pancene yo suwi ora ijlik, tapi aku mambengi col pe iku sampai 5. Bengi 4 isuk 1. Makane lemes. Aku wis sangar dong, Mbak Sijlik, kangen manuk, karo udutan. Sangar ya, semoga banyak yang tidak suka dengan gaya saya ini. Nang kue korak, anjane. Tapi saya bukan orang jahat. Mbak mesem. Anginnya parahnya rono Mbak, bulek. Raiku kok gatal-gatal. Kok hukum kono misor lho. So, dhisik aku Mbak ya, ijlik iki tak kon nyerone nang pipi, tak nggih maskeran. Jarene bagus. Iso glowing. Iya wi. Ora percaya to Mbak? Gak percaya. Ya sayang sik dilungkas. Kantaku bedal jagung buritan. Ngene iki ra puwe nak. Lho kan ademe teko neh lho. Mbake ngantuk, aku iya. Lho kan anginnya teko sepoi-sepoi. Aduh, Masuk angin gara sakit. aduh. Lah kok tiba-tiba anginnya kenceng. Sama sampai kamu ceplok.